Dulur, saben wong mesti nduweni keinginan. Ya, ana sing pengen uripe luwih mapan, ana sing pengen cepet entuk kerja, ana sing pengen usahane maju, ana sing pengen cepet ketemu jodone. Lan ana sing pengen keluargane tansah sehat, bahagia dunia akhirat. Kuwi luwih luwih jaduk berarti antek dunia akhirat ya. Jadi kabeh kuwi mau wajar. Amarga manungsa urip mesti duweni harapan. Nanging dulur, ana siji perkara sing kudu kita pahami, ora kabeh sing dikarepke bakal kedadean. Lan ora kabeh sing kita rencanakan bakal mlaku kaya sing dikarepke. Kadang kita wis usaha tenanan, wis ndonga saben dina, wis ngorbanke wektu, ngorbane tenaga, nanging hasilnya tetep ora sesuai harapan. Nalika kuwi kedadean, akeh wong sing langsung kecewa, ngrasake urip kok ora adil ya, ngrasake Gusti Allah ora ngrungokne donga-dongane. Padahal bisa wae dudu ngono. Iya terus saya bisa wae sing kita karepke kuwi dudu sing paling apik kanggo awake dhewe. Ngono sing bener. Ora mesti. Jadi dulur, ana anak cilik yang njaluk dolanan mesti pengen langsung cilik lho pengen dolanan mesti pengen langsung diwenehi ya ta. Nanging wong tua ngerti endi sing apik lan endi sing ora apik kanggo anake. Ngono. Kadang apa sing dikarepke anak ora langsung dituruti. Dudu mergo ora sayang. Nanging mergo ngerti enek sing luwih apik. Ngono uga Gusti Allah marang hambane kita mau ngerti apa sing dikarepke. Nanging Gusti Allah ngerti apa sing dibutuhke. Nah iki lah. Gusti Allah ngerti apa sing dibutuhke. Kita mau weruh dina iki nang Gusti Allah ngerti masa depan. Mula yen ana perkara sing ora kelakon sesuai keinginanmu, aja langsung putus asa. Aja langsung nesu marang keadaan. Awet wae. Bisa wae Gusti Allah iki lagi nyiapake perkara sing luwih apik. Coba delengen uripmu sing wis kepungkur ya. Pira perkara sing mbiyen banget sing pengen sampean duweni sing ora kelakon. Pira kabeh. Lan saiki wis dipikir meneh. Ternyata apik ya, ora kelakon. Amarga yang kelakon kuwi, wektu kuwi ya bisa wae uripmu malah luwih angel. Kadang kita mau ngerti rasa kehilangan, nanging ora ngerti bahaya sing wis dihindarke Gusti Allah. Sedulur, ikhlas kuwi dudu ateges nyerah. Ikhlas kuwi dudu ateges mandek berusaha. Ikhlas kuwi ya tetep usaha sing maksimal. Nanging gelem nampa apa wae hasil sing diwenehake Gusti Allah. Awet tugas kita mung berjuang, dene hasilnya Gusti Allah sing nemtokke. Ngono. Yen dina iki sampean gagal, aja nganggep uripmu wis rampung. Yen dina iki keinginanmu durung kelakon ya aja nganggep Gusti Allah ora sayang. Kadang jawaban saka donga kuwi ana telu. Sing pertama, langsung diwehi. Yang kedua, ditunda dhisik nganti wektu sing tepat. Sing ketiga, diganti karo perkara sing luwih apik. Nah iki mula aja kesusu nyimpulake yen uripmu gagal. Awet ceritamu durung rampung, perjalananmu isih dawa. Lan bisa wae apa sing saiki sampean sedih, ya mengko malah dadi perkara sing gawe sampean bersyukur. Alhamdulillah ngono ya sujune urung terlaksana. Urung dikabulke ngono. Sedulur, ya urip iki ora mung soal entuk oleh utawa entuk sing dikarepke awake dhewe, nanging uga sinau nrimo. Nrimo apa? Sing ora bisa diduweni.
sinau sabar nalika ngenteni, lan sinau percaya marang rencana saking Gusti Allah. Amarga rencana manungsa itu bisa gagal, nanging rencana Gusti Allah ora tahu salah. Mula teruslah berusaha, terus ndonga lan terus percaya yen sing dadi jatamu ora bakal ketuker ngono ya. Tak kandhani, lan yang sing ora dadi jatamu sepira wae dikejar ora bakal dadi duwekmu, marang untuk jatahmu. Tapi tetap semangat sedulur, awet urip sing apik ora tansah urip sing sesuai keinginan, nanging urip sing bisa disyukuri ing saben keadaan. Salam luar biasa untuk kita semua.